Mantra penolak penggawene wong. Mantra penolak penggawene wong. Allahumma kulhu balik. Bolak-balik kasumpet. Aku dik penggawe wong sedina ping pitu ora tumomo. Baliyo marang kang menggawe Allah. Li bali kersaning Allah. Lakune mung sabar, ojo lali. Ojo jail. Ojo dengki. Lang panesten sepat nunggalane mantra diwaca yen weruh wong nyolowati arep ngalani.